Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratul ulama wal masyayikh, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, ingkang hanggung hamestuti dumateng pepayaning kautaman ingkang tuhu ginabekten, dumateng para alim, para ulama, para santri, santriwati, bapa haji, ugi ibu hajah, ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi, minangka dados panutan kiblating panembah ingkang luhuring budi. Dumateng para tamu kagung semawana putri, ugi para undangan sedaya ingkang dahat kinurmatan, mboten kesupen sohibil bet inggih menika Kang Mas Nur Jahyo, ugi Ibu Istiqomah dalah gematen kekalih ingkang berbahagia. Langkung rumiyin kanthi muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kalian ikrar bil lisan alhamdulillahirabbil alamin, bilih kula saha panjenengan sedaya wonten enjang ingkang berkah menika saged makempal manunggal wonten menika majelis seperlu idkhalus surur bungahaken kemanten kekalih hormat kemanten kekalih. Mugi-mugi rawuh kula rawuh panjenengan estu-estu kecadet dadoso amalan solihan makbulan, Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad sholawat soho salam. Mugi otan sakatur dateng arso dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten tuntunan soho bimbingan dumateng kita sedaya kalian nyuwun dateng Allah. Mugi-mugi kula lan panjang sami benjing wonten alam akhirat tansah binaringan syafaatipun, amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, dere sedaya ingkang minulya, kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami minangka lundake atur saking Bopo Nur Cahyo mewakili piyambakipun sepindah. Kulo aturaken ahlan wa sahlan bihudurikum, selamat datang wonten dalemipun Mas Nur Cahyo. Mugi-mugi nopo ingkang sampun panjenengan amalaken minangka dados perbuatan ibadah menggahipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang ongkong kalih bilih Bapak Nur Cahyo. Nur Cahyo ta Nur Cahyo? Cahyono nggih. Bapak Nur Cahyono ugi Ibu Istiqomah anggenipun paring penghormatan dumateng panjenengan sami arupi pasugatan tempat nopo kemawon sekira kurang nyeceki dumateng manah panjenengan sami kula atas nami wakilipun nyuwun agungipun samudra pangaksami. Salengejipun mewakili piyambakipun adik menika nampi adik penyerahan saking keluarga Kedung Kuali Kang pinten Bu? Kang sembilan ya, itu le sepur mungkin. Saking apa? Ahmad ya. Penyerahan, waduh. Engkang sambut dipun aturaken saking wakilipun Bapak Ahmad Syafi'i menika
Kanti wawasan bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billah. Kula tampi penyerahan kula wau lawan asto kekalih. Ugi bingai manah mugi-mugi insyaallah. Fa insyaallah adik kula Ana Sheli gagup. Fa insyaallah dipun anggap kalian Bapak Nur Cahyono ugi Ibu Istiqomah dipun anggap dados putrinipun piyambak. Mari mekaten tugas kula sampung rampung, tugas kula nggih mung nampi penyerahan. Walimah niku sepenting wonten daharane niku diarani walimah. Walimah niku mboten perlu dawa-dawa, sepenting mungkin bubar ditongani dahar lah niku walimahan. Walimahan kok mboten daharane niku rapat dinas. Sampun nggih mengaten atur kawula kangge kula pribadi wonten kasar serune anggen kula rembagan. Wonten kurang trapsilaning anggen kula matur, kula nyuwun agungipun pangapunten sak kathah-kathahipun. Napa ingkang sampun dipunaturaken kula wau bilih sak bibaripun acara badhe wangsul, nggih kula atas nami wakil Bapak Nur Cahyono ugi Ibu Istiqomah, kula dongaaken mugi-mugi wangsul mangke ngantos gedung kuali Gang Songo ganti keadaan sehat, keadaan selamat, boten wonten alangan sunggal punopo-punopo. Akhirul kalam, walafwa minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katurakan, matur sembahun, katur dupati panjenipun, Bapak Ustadz Imron. Eka sabun katurakan, atur terami wasrah. Undang pinanganten wadring sasono parikan punika pinangkari sesule keluarga ageng Bapak Nur Cahyono Talasan Bunda Istiqomah anu niki dumateng sang kumpul rawuh kakung sumono putri minangka pamungkas sing adicara atur tripas lagi beri kodho apa nutup isa bagi panitipun aturaken dening panjenenganipun al mukarram Bapak Ustaz Miftah kawula sumangkaken apa Miftah monggo iji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga sareng-sareng mendoakan dari kedua mempelai mugi-mugi saged membina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini wad dunya wal akhirah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa duridai. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yafi kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma la sahlan wa anta taj'alul khusna idza si'ta sahlan. Bainahuma كما ألفت من بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت من سيد وسيداتنا خديجة الكبرى وألف بينهما كما ألفت من بين يوسف وزليكة وألف بينهما كما ألفت من بين سيدنا علي بن أبي طالب وسوي سيداتنا فاطمة الزهراء ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ولا تجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katurakan gue Imanun datang tempat pindahan katur tempat yang panjenipun Bapak Ustadz Miftah kasabun katurakan
doa pada teman sasaran panikan meniko. Nuriji, teman sasaran kumpul rawo, binangka di adi jari sanci meniko, meniko kembul pucu nontro bino, dahar sasaran kalian pun para keluarga. Kalau semangat kata teman yang kak habu gadi, popo nur cahyo natasan ibu istiqomah, angkotri kadang besan saribit, uki setiap tamu dengan para pangombiong pengirik, tumuju wonten ing sasaran dedaharan. Pakiam ini pun sampun rampung agar dipenang rawi pasukan tadi daerah. Kalau semangatkan setuju para keluarga foto sesaran kalian pinangan dan saripit buat ini sasodo kabulian. Iki kaulo di pasukan bagus minoko pambiworo mana tadi jalan dengan sopan jaringan. Aturakan matur sepanjang sangat perhato saripun pajaran setuju. Apa bila akhirnya pun kaulo ngelaksana wajib. Kirang berani begalih kalau menurut solumrah kateng salah junti aku pangak somo agur galam apabila topik balidaya balita balidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kaula nuwun apa